Iya. Nggih sadanipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh tamune akeh. Wah, gundule akeh tenan ning kene. Kok gundul? Lah piye to? Mustaka. Oh, Mustaka. Sirah. Sirahe akeh tenan ning kene. Oh, iki, Berarti apresiasinya luar biasa Luar nggih, biasa Mbah, yo. penonton nganti ra ketok peteng wong. Kayak ra kenek Oh, iya, lampu ono. mergane. Nggih menika dalam rangka menapa Mas Yusuf? Menika dalam rangka wayangan. Melu-melu aku kowe. Bales. Apa berarti dadi inspirasi to, Mbah? Loh. Kelas e. Nah, Oh, iya, kelas dagelan kuwi mau. kelas Oh. ya. Kelas ekonomi wi mau. Oh napa nih? Nanti tak lebokke kol tuyul. Enak ya. Ayo sak kowe kuwi kon nyenil. Berarti ra ono rambute. Wah ya ampun. Kole. Loh. Lah piye ta? Oh, diketok ikute ya, nek ngono wis gampangane ngono. Anune niku. Anune ki apa to? Sing aku ora ngerti bentuke sih tapi Ya serasa perlu weruh bentuk. niku setahun peng setunggal. Ya pisan wae. Pisan wae Oh, nek sak umur urip pisan. ngetet sak ngertiku. Awang supit kok bola-bali neh ngepres. Ayo wong lenang ki kapoke ming Nggih, pisan. Mas. Saiki Babet niku. ngopo kok sejarahnya wong lanang disupit? Ki angel nek iki. Ayo kuwi. Ayo jere dagelan kelas ekonomi ya kudu pinter. Lah aku ki dudu bonge. Bong niku napa? Bong kuwi sing tukang nyupiti. Lah niku ngono iki sisane dideleh ndi ya, Mbah? Sisane Sangkarepar nggo dompet apa Loh. aku ya ora. Ya kuwi ngerti. sunahe jeng Rasul kok. Kowe iki sunah Rasul. Oh, Nek Islam mah wajib. Wajib. Berarti nek sunah Rasul nek dilakoni kan entuk pahala. Lah jenengan iku lho seminggu pisan mbok sunat. Kan sunah Rasul. Kok seminggu pisan aku keseprene we urung suwe lek aku supit ki. Agek 3 sasinan. Oh alah nggih. Wong wedok ya nek wedok wong ya? lanang ki supit nek wong tesan. Pesan niku napa? Ayo, Bu. Sale udah wong wedok ya, Mbak. Kuwi nganggo kunir, nganggo kunir. Oh nggih nek wong wedok nggih diketok. Wah, Bu, ora. Oleh diketok apa ora ono apa-apane diketok. Wes wes. Mbok Iki- apane? Iku aku nek rocah cilik bengep aku. Letekon teliti banget. Aku tak nyedek jenengan mboten pareng ya. Piye? Oleh nek guru nyerak tok oleh ning nek Ora arane demok-demok. Aku Wah. iki ra seneng demok-demok. Jo kuwi wanine ya nek mayang, nek ora mayang ya kuwi nglentruk. Wah. lah ora entuk-entukan kok. Lah wong isih bocah kok ya cah. Ayo, ini siapa? Ayo. Via. Mbah Siono sing milih arek sapa? Oh, Mbak Siono sik sing milih. Biasane Ah. wong tuwa ki pilihane apik. Sing ndi? Hah? Sing lor dhewe? Ayo sapa? Lah sing Sing pundi? sing ginuk-ginuk apa sing nyegerne? Sing rada anu Mas, sigrak sing ndi? Wis manut jenengan sapa? Lah aku ya rong kelino nyigrake kok. Ya apa karo ya sapa wis bebas sing Niken, niken ya, apa-apa. Sinten iki Mbak sinten? Mbak Sarah. Mbak Sarah. Sarah. Iki kakak tingkatku iki. Aku- Kakak kelasku iki. Aku nek pilihan ki tepat. Malah lah. Ya Kene. seleramu wae Mbah jane. Dik, kene Dik. Ya wis sing sak remene jenengan. Harus simbah kene. Heeh, sepati Mas yo. Yo. Hei. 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 Oh, ah. Hei. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Pripun cocok mboten? Cocok. Pilihane saya ono ya. Jane no wong lanangi senengane sing piye to? Eh? Wong lanangi sing piye senengane? Ya nek kowe iki ora ono pilihan. Rahasia lho. Rahasia. Rahasia pabrik. Rahasia. Ya. Ya kok senengane sing rondo no kae. Iki Ano senengane meneh. sing piye jane Mas Da iki senengane sing piye nek wong wedok? Sapa nih? Tipe wong wedok cowok itu kriteriane, beda-beda. oh. Ya tipikale iki sing Sama gedhe. rata. Lah aku apa nih sing gede? Pawakane ku sing urung rampung, gedhe dhuwur, gagah ngono kuwi. Terus brengose Oh, tipis-tipis. nau beda. Kuwi. Aku nek piyayi putri sing tak pilih tetep atine. Alah. Rempelone. Wah kok ning angkring ya.
Ususe. Lan liya-liyane. Mbah. Mbah. Piye? Saya pengen aku bahagia ra. Seneng nek kowe Lah iya toh, makane aku kan putumu iki. Heeh. Nah, aku ki lagi tekon Mazda toh. Kriteriane wong wedoke dhek iki apa? Jarine gede, ya toh. Lah Gede kan dhuwur awake. aku kan dhuwur toh. Aku dhuwur ra. Ya Dhuwur dhuwur apane, kowe Nek? pandian Nek kowe iki sik dhuwur kotak ya apane, dhuwur. Dhuwurmu pira? 149. Balah lah kok cebol. Karo tengah meter wae susuk. Ora eneng. Aku 11 cm wis dadi pramugari. Walah cepet. Kuwi Ya wis. wong apa jenglot? Ya wis ben. Nah, Iki lho. Nyanyi apa? Sapa sing nganu bar kok gubuk asmara sapa? Mbah Walgita. Mbah Walgita Sing ki. ngersake. Heeh, sing ngersake Mbah Iya, Walgita. ini teng pundi? Asmara. Lah teneng mriko nika. Lah nika. Lho, sing pundi kirangan sing? Oh, lah nika. Oh, nika Sugeng Dalu. Anu, Mbah Walgita niku ten gubuk asmara nggawa cat abang to. apa? Lah terus nek gubuk asmara nek Stempel ono kelurahan. warna abang, tondo isih prawan kuwi lho. Wah, aku nek ante ngomongi mah deg-degane. Maksudnya apa toh? Aku Ora enggak paham. apa-apa wis kowe iki. Rewangi sapa? Oh, kebaya abang. Heeh. Oh, gak Lah, apa-apa. iki. Kose-kose iya. Iki dibawani mboten Mas? ngomong tin Dah? aku ya. Ya dibawane duet. Iya. Apa Mbah? Iki ya ben ngendika. Oh, nggih, matur napa, Mbak? Suarane aku rong krungu e. Alah. Oh, tak suarane gelem mau, Mbak. Malah mbok tok grujuk ujar. Aku wis kudanan lho nang kono dadi payung ning piye? kono kuwi. Kono wisatane ngendi wae? Ora apa-apa. Nang kono watu goyang. Jan ya wong tua to makyer. Ayo. Lah apa isih? Isih mayer. Ayo anu ne lakune. Sok Lho kepiye? pucet ngono kok. Pucet jenengan iki. Aku wong Indo kok. Apa kuwi? Pucet ki wong Indo putih-putih. Indomie. Indo Iya. grosir. Bawane. Yo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur terus keting. Ayo pambuka. Lingsam yen mutan. Halus ngono kuwi penak. Lelah. Lelampahan kang kawuri Ya kadon domblong kabeh lali nute kok ngantek ndoh. Terus tulus. Tresna tulus Ayo. mergo ning gubuk asmara. Jengkok simbah ya ngono. Ayo. Yo, seragenke langsung, Mas. Aku sik. Ayo bebas. Oh iya. Ah sing penting kono. Wah nyemelangi tenan bocah ki. Ah. Yo. kreatif kok ya nek Berarti anteng. terlalu kepinteran. Aku harus nyuara loh, Mbak. Ya nyono kok ya lambemu dhek kok. Yen liwat aku
tempone iki semene iki ya. Nek nglemek ngantuk ta. Ngantuk. Ya penak tapi nek jogeti. Cadetan sajroning Yo. Woi. Iya. Ya. Iya. Woi. Oslo. Ono ki demoken jajal, Mbak. Demoken apa? Apane? Apane wong arep takon jawel janggute kok iso nyah-nyoh-nyah-nyoh. Arep tak Apa toh? demok kok malah. Ya ayo teruske, Nduk. Ya. Acep. Catatan sajroning saya hati aku kowe dadi garwa margolelet ning gubuk asmara Sampun minangkani. Wes ya, Mbak. Heeh. Iki wis diaturke loro agian, loro Tasih kathah to pamundhutan. Tasih, jane tekan subuh. jane nggih tesih kathah iya. terus selanjutnya Masda Selanjutnya fragmen antara Mbah Siono kalian aku gak fragmen iki Aku saru Aku kok bah sethithik wae mah garesku kena gampang. Lara heeh iki ra iso iki fragmen iki to Oh iya. apa aku fragmen kalian jenengan nggih mboten napa-napa Mah aku mah. Aja. wis aku dadi Roro Mendut ra apa-apa Aja tenan nek ro kuwi. Udah aku. Remuk. kok koyo benci Nyemelangi. mentara aku iki Ora lagi uje bocah. aku ya bocah Kendir. ya Iya. wis Niki wau tesih enten Nggih, wonten setunggal. pamungkas napa? Sambel kemangi niku wau lho. Iya, heeh. Ya karang ya sing jeneng cerita iki mesti kaya istorine ya, Mbah. nggih Alure apa kenangan-kenangan masa lalu ki mesti wae teringat. Ya. anu Marai disambelke kelingan dadi ati iki Lah. mergo sejarah. nggih Nggih, dadi ati to, ketemu to. Apa pandeng-pandengan, temet-temetan terus dadi ati, Dadi ati. terus ning gubuk Gubuk. sambelke kemangi. Ini Ya. kemepiar. nah niku nek Pak Walguna ya Pak Wagito. Pak Wal- Pak Walgito. Gito. Nek Mbah Sihono piye kisah cintamu biyen? Wah, aku tunda poin. Piye maksudnya? Piye Apa kuwi? perlune nek biyen. Oh. Oh berarti satset. Wis rasa berdele-dele. Lah nek saiki iki ya kur manut. Lah mosok
ketemu langsung rabi kan ya ora mungkin. Ayo ora. Tak ketang culek-culekan sik apa piye? Apa kowe? Wis ayo gak apa. Ini nyemelangi cuwek-cuwekan bareng. Culek-culekan. Lara to, lara. Heeh. Masa tak kira ya ora nek kisah cintae. Ya ora nang. Aku kira ndek kisah kok. Aku nek saben taun kuwi ganti memori kok. Memorine ganti. Ayo kok ilang terus ya. Niki sambil kemangi kula kalih sinten? Pun jenengan piyambak Jenengan, nopo sih? Tapi mboten usah dibawani ya. Oh, Ya. mboten usah. Wah. Iki mantep lho, Ting. Sambal kemangi iki lincah nek iki. Genah. Kok sing wingking kuda kejawahan mboten? Mboten. Tasih semangat, Pak. Seseh. Sing banter no, sing seru. Kurang seru. Waduh. Nek mau Sing angap. bengok sing ngarep kok ya. Sing bengok sing ngarep kok ya. Heeh. Sing ngarep, tak rada rene. sing ngarep bengok-bengok ra nyawer. Iya. Ora apa-apa, Pak, tapi ngene iki wis apresiasi Ora banget. apresiasi. Ora iso diodot iki ning kena seni nggon. budaya ki ora usah ngarep-arep. Nggih. Iki mah tok langkai. Iki piye to? Wih, sing Nggih. penting ade caos panglipur. Nggih. Nah, dienggo marga sunatan ki mau. Nggih. Nggih. Naufal. Naufal, Mas Naufal. Naufal. Iya. Nggih. Naufal. Nggih, niki sambil kemangi langsung mawon. Sambal kemangi. Nggih, Ya langsung nganggo mawon. julek to ya. Yo Julek yo. sih. Layahi cepake muntune. Ya, yo Mas Kim. Ambil kemangi. Yo.
kedah dipinangkani sedaya pamundutan saking Mbah Walgita. Nggih. Heeh. Sambel kemangi. Nggih.